Monggo Mas. E. Oke, untuk semuanya yang hadir untuk malam hari ini, kita lupakan lelah kita sejenak. Kita goyang-goyangkan badan kita secara pelan-pelan dulu. Bersama Guru yang tahu lagunya bisa nyanyi juga ya. Ada Dek Yeni. Ada Mas Somong Sutris. Ler Mas Devo. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada bulan ning wayah wengi nambahingo kosek ati iki papujan ati neng ngendi dawa manis kang tak ati kamu sing tak hati-hati lho iki. Turonggo Balerejo. Rungono ya Mas. Oh asik. Priye? Wong bagus aja sira nelongso. Aku teko kidung tresno. Temu dua bagus kanthi di hatiku alah. Ayo tresnang sejati. Ya tresnang sejati lagi. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi baika kasih ati iki apa pujan ati neng ngendi dawa kayu kang tak ati Rumah aneh Mas. Priye Dek Yeni?
setentramno atimu aku setya ngerteni sliramu bunga umpe iso ketemu tresna suci